Kong. Kesel ki. Ora lho. Iki wis jam 10. Markawas urung teko, Kang ya. Iya lho, Markawas mau rambut ampiri nisan lho terae. Wong mampu wis diomongi mendadak kon ngampiri lho. Iya sih. Ki piye iki? Yung gawe wong telu mesok wong loro. Ora rampung-rampung iki akeh. Ngene iki ade diakali yo. Lah iya ngene iki piye jale yuk anu wae yuk parani yuk nang omahe. Ayo lho parani. Paling cek turu lho sebelah iki. Kayak niki yo, dek iki kebiasaan turu masalahnya. Ayo, karena iki lah dadi kira parani jelas turu mongso. Omahe lo adoh takon marani. Jen bocah piye lho Markawas iki jen. Jen repot aja. Panas seram. Kok yo cek tutupan omahe iki. Turu jelas Kang Cian. Markawas. Was. Markawas. Cek turu ora to wong iki, kok galek lunga. Kok lunga piye lho kuwi lho sendale nek. Iki turu jelas ning omah. Yo. Buka piye? Lah ora tangi lho diceluki panggah. Ya saya dibuka iki. Kayak Markawas iki jan taek kae kok. Was. Markawas. Jan turu kok Iya, batang to. Dobrak kae piye? Ya ora nyaur-nyaur ya dobrak kae iki. Angel. Bos, diangkat. Oh. Tangi. Gawe ora ayo. Tangi lho, tangi. Masya Allah, sepanggah turu ae lho. Ora kaget ora piye. Ayo megawe. Angkat deh yuk. Iki ora diangkat ora dadi. Gotong ya. Ora mangkat iki kok. Iya yo, bisa lah aku tak salin lah. Yes, gedang salin. Iya yo. Kita cepat. A few moments later. Ayo gedang. Ayo cepat. Angkat kerja ngalaman. Ayo toh. Iya. Kang, belah kene dhisik Kang. Sampeyan belah kene. Lagi nih. Oh iya. Nah, engko Markawas belah kene ne. Ayo Was. Loh. Ya ampun. Kang. Ya Allah. Iki piye to bocah ki kok malah turu? Iki bocah piye iki? Woi. Tangi. Ki opo to iki? Kowe kira iki tak kon megahe lho. Iso malah turu ki lho. Bocah kok Kan dene iso turu ae. Kono. Loh. Iso malah arep ning ndi lho iki bocah ki? Hei, Kok rono iki to?